Watonteng kluthik wis seneng kula kok. Lah Bu, jadilan ya ora apa-apa ya. Wis bae ora apa-apa. Bajing loncat bajing loncat wis. Yo jalan ya. Jalan wis seniyane apa-apa jalan kok. Wis ora kurang lucu karo sing profesional. Tansah dipeni neno nono alendang lendang terus mandang yo iso. Wis bisa. Kabane ngono kuwi apa-apa lagu masuk. Masuk. Prabu Baladewa. Yo dibawa. Ya sak kamat-kamat iki direnggengake ya ana panjenenganipun Mas Keswan, ana panjenenganipun Mbak Ayu Purwalestari. Ya supaya kabeh iso paring panglipur dumateng ngarsanipun kadang warga masyarakat ana ing Pedukuhan Jaten. Ayo, Mak. Ya nek nimbali panjenengan iki, ya nek gelem sambatan ya mesti ditimbali meneh sesuk. Ayo. Nek roh awake dhewe ya kudu eneng sambatan, ambek ndoro-ndoro wiyaga kuwi sesuk to. Nek ngangsi etok bensin 1 liter ora entuk. Ayo. Nek yo ku mau ora ngepit. Ateges ngebul. Ayo. Ya wis iki awake dhewe ning kene rasah kesuwen wong iki mulai lekas ya wis. Lek jejer ya saka wengen. Iki panjenengane Mas Keswan, Mbak Ayu Purwalestari ya wis rawuh. Iki waranggono dedengkote almarhum panjenenganipun Kisena Nugroho. Keparang rawuh nderek ngregengake anggone awake dhewe gladi ringgit purwa ning bengi iki. Hayo ya sematur kanca-kanca ndara wiyaga ayo dispoti. Klintang klintang numpakan dong ngebel klintang klintang ya ndoro-ndoro wiyaga ibu Waranggono do lali ya Nduk. Iya suwe ra sepel kok Mak ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting gayeng meriah. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwalestari. Pripun kabare sehat? Alhamdulillah sehat sedayanipun. Amin. Lah pundi Mas Keswan pundi? Lah niki napa? Walah kok ya ngadeg ta. Mbok yo ngadeg nek sesuk ngadeg. Kula iki isih gagah ngene kok ya. Iya. Sing gagah, wah ganteng tenan. Ganteng nek yo mosok kula nang dhuwure jenengan, Pak. Ora apa-apa ya karang bintang tamu ki ya ngono kuwi kok. Ampun bintang tamu, penggembira. Penggembira cocok. Kok ora bintang tamu mergane ngopo? Wah ya ora, ini penggembira ngendikane Pade Gareng Semarang iki. Kowe penggembira mboten bintang tamu. Lah nggih sami mawon to Mas Keswan. Wah jenengan iki kok bintang tamu. Kula ki mikir iki kaboten tenan ya. Lah kok iso? Lha wong sakjeke ya di undang dadi ngene iki malah strese ngluwinik kon mayang. Ora iso ya. Wong dek ning Karanganyar kaku ndelok ya gayeng kok. Karanganyar pundi? Sultan Rika.
Oh, nika ora men juga. Wis tau to, Pak? Iya, ndereke Pak Rajikun iki. Ning Karang wis suwe banget. Suwe banget nggih, Bu. Ya wis. Dek nang Pumbong ae wah ya gayeng kok. Enggih nika. Nderek marak sowan wonten Jaten. Jaten. Nggih. Triharjo Pandak Bantul. Bantul, Ngayu Jakarta. Ngayu Bagya menika acara napa? Tanggap Warsa. Tanggap Warsa. Suran. Oh, Nah, Suran nggih. Nggih, nderek memuji, nderek ndedonga, mugi-mugi ing wulan sura menika kita tansah diparingi keselamatan. Amin. Kemudian Nggih. lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika diparingi kesehatan. Rezeki ingkang lancar. Amin. Nggih, panjang umur. Tentunya. Nggih, tebih saking Rubeden nggih Nggih. Pak Bu nggih. Nggih. Nggih, amin. Lancar ya. Ya dongamu gentenan Dongake ya. lha kowe iki dongake aku ora tau e. Apa ya nek ndongake iki kudu diomongke ngono. Lah ya kudu diomongke ben ya aku ki tetep semangat. Ah, leres. Ora kudu ngerti, ora kudu dikon rak ya mesti aku ki selalu mendoakanmu. Alah aleman lho. Apa iki nek nang kene? Piye ta? Nek nang omah piye Mas? Wes nglungi Betari Durga. Kula ki wis wong lanang ya wis. Kula ki nek apa kajen ki nek nang jaba, Pak. Lah pripun? Nang omahku ya wis jerengi ya umbah-umbah asah-asah. Waduh. Nek ngono kuwi iki po ya kewajibane wong wedok, rak ya ora ta? Ya bener kuwi kewajibane wong lanang. Ya ora kewajibane wong lanang ngendi sik selo ngono. Gandeng awakmu selo terus ya wis ora apa-apa. Lah kowe iki ora selone ya nyelanu gawe masalah wae. Lah aku ki selo lho. Selopo. Selo sithik wae dioprak-oprak. Ngeten Mas Kiswan. Pripun, Pak? Ngeten. Nggih, nggih. Dados sedaya niku kewajibanipun piantun kakung. Oh, nggih. Nggih. Ning satu syarat. Istri niku kedah nderek dawuhipun piantun kakung. Nah, kuwi. Ning sedaya dados kewajibanipun piantun kakung. Contoh, Contone napa? mbah-mbah niku nggih kewajibanipun piantun Wong kakung. lanang nggih. Ngliwet niku nggih kewajibanipun piantun kakung. Sampeyan iki mboten sah basa. Wong ya sepuh Ya sampeyan. ora apa-apa, omong dibasani basa iki ngajeni awak dhewe. Basa iki terus perkewuh. Sik tak teruske. Oh ya. Mbah-mbah dadi kewajibane wong lanang. Siap. Ngliwet dadi kewajibane wong lanang. Golek dhuwit ya dadi kewajibane wong lanang diwenehke bojone. Ah. Ngoten niku. Kabeh keperluane wong wedok niku dadi kewajibane wong lanang. Wah, Pun paham nggih? Ning atur kula sing ngarep wau. Istri niku kedah nderek dawuhipun sing kakung. Ah, ngayal to. Ora Contone apa contone? Contone sing kakung sing kerja kesel nggih. Nggih. Nah, niku terus Bu tolong gek wedang lek. Nah, Sendika dawuh. kudu sedika iki. Sendika soalipun ibu niku kedah manut kalih sing kakung. Nah, kuwi. Ha ning masalah iki aku ra awakmu ki nyambut gawe bareng e. Lah ya niki wajibane Nadianto kesel kaya ngopo? Kuwi kewajibane wong wedok ki ngladeni wong lanang. Wong lanang. Ning wong lanang segala-galanya menuhi kebutuhane wong wedok. Nah. Ngoten niku. Iki sampeyan asline belani sapa to? Lanang apa wedok? Jare Belani jenengan ya? kudu memenuhi kebutuhane wong wedok. Wong wedok. Ning wong wedok manut dawuhe wong lanang. Nah. Lah saiki Kon mbah-mbah ya kudu gelem. iki dasterku suwek. Nah. Kok mbok jarke wae? Tak jarke ya, kowe tak dawuhi takon Ngapa? tukuwa. Lah sing putri kudu manut kalih sing Manut. kakung. Dadi Lah ya nggo dhuwitmu. Wong kono ki po mikirke aku. Pak kono ki suwe-suwe ya tamu tok nengke wae kok. lah ya tak nengke wae wong iso tuku dhewe kok. Ada duitku tak keke kowe kabeh. Kek aku kabeh. Heeh. Heeh. Ane rokok aku. Nah. Lah ta? Mangan melu aku. Nah, Lho piye? Wih. Bensin aku. awake dhewe iki mangan melu mara tuamu e. Anggepe sok gagah mangan melu aku. Iso. Apa? Nek nang ngarepe piyayu kae sok gagah.
Iki mau. Ya ben ta ya ben ketok iki kaya Marwira. Lah iya. Ditepangke riyen Mas Keswan. Nggih. Karo niki sedaya jaya lenggah kalih para pamirsa. Nggih. Tepangke sing ditepangke napa? Jenengan niku saking pundi dalem? Oh alah niku. jantak Urung gedok. kok ya mau ki urung ditepungke kok ya. Tak kira kok nemake alip kae. Jurang grawah. Heeh. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu nepangaken niki kula niku ala tanpa rupa. Nah, Ora Allah, pokoke ora Allah. Allah tenan. kula niku saking Ngambah Mulya Dadi Bambang Lipura Bantul. Niki Nama. niki gene Mbah kula nggih Mbah Warsono. Lah ya Mbah Warsono nggone Saras kae. Oh, heeh. Nami kula Keswan. Kula niku selain nampi bintang tamu nggih nampi tanggapan mayang. Ora kena. Mboten kono nggih. Ora kena, engko Ora iso. Sesuk Mbak aku ora ditanggap genti. Cerak dalang ngono kuwi. Ora oleh. Ora kena. Lah iki mumpung promosi ya. Lah kok ki ngewangi aku. Aku. Aku ngewangi. Oh iya. TKT iki Nek mau kowe pane kleru. Pak Dalang nesu ki nang jero wis lunas. Wis. Dadi wis aman. Niki asal Ayem pokoke ayem. pun ayem pun mboten pikiran. Wis ra pikiran. Niki bojo kula. Bojo tenan. Bojo tenan, mboten bojo etok-etok nggih. Ora bojo-bojonan. Mboten namung bojo ten panggung. Apa ndemok-ndemok ngene iki sah. Sah. Oh iya. Niki Ayu Purwolestari. Riyen pidalem napa griyanipun Kulon Progo terbak. Terus kula colong, kula gelandang, kula gawa ten Bantul. Kok dicolong lho. Lah ya ora tak colong ya mbahmu ora oleh kok. Ya kuwi sing jenenge wong jujur Mbak Ayu. Jujur, Pak. Jujur. Lah nggih. Kali gedhoke niku nggih digedhok ben ra ketok sepi. Wis. Nah. Wis pokoke nekat iki. Pokoke lucu mboten lucu nggih. Pokoke kudu guyu. Nek jenengan mboten guyu kula mantuk. Ya jamane. Ayo karo bintang tamu ki abot e. Nek bintang tamu ki ora kudu lucu, Bu. Ora kudu lucu. Ora kudu lucu ya. Ning jaman saiki iki nek ngerti ana bintang tamu ki kudu lucu, Je, Pak. Lah iya makane ya diluruske bintang tamu ki ora kudu lucu ning iso maca situasi. Awak dhewe sowan mau medun mobil kula ki gandeng pengiritan. Pripun? Napa-napa kula tandangi dhewe. Waduh. Biasane ki nek bintang tamu ki numpak mobil ki nggawa sopir. Kuwi rak biasane. Kuwi rak umume. Lah iki ora umum kok. Sopiri dhewe. Lah jane nganu to Mas Iwan. Pripun? Ya kabeh mau kabeh. Ya nggih. Nek dilongi nggo bayar sopir jane ya iso. Nggih saged. Aku ya ora nggawa sopir ngono jenenge tok kene pengiritan Saking tenan. cetile kok ya. Ora saking cetile. Apa? Cicilane bang iki kok kurang ndak. Aja ngandhake cicilan bang ning kene. Alah piye kene iki ya sedo utang bang ya akeh. Ngene awake dhewe ora utang bang iki bang arep nyambut gawe apa? Ning nek diutang bang ora kena dolanan lawang. Non, Ora kena dolanan lawang. kok maksudnya dolanan lawang pripun? Ayo ndak kejepit. Wow, kejepit oh biasa. Lah lawang ki ana selote to nek kejepit selot dadi Wow, tangan wis loro. ilang kabeh. Ya Lip ya. Kejepit slot ki wis. Kejepit lawang. Ora kena. Ora kena, judul ki ora kena. Sing ngono kuwi pokoke jangan menyentuh sik kaya ngono kuwi. Ya. Bakale ora apik. Ora apik. Pokoke judul ki aja nganti-nganti bapak-bapak, ibu, putra-putrane iki diawasi. Judul ki iso marai kacau. Nggih, wonten dalang sik kena Nek omah entek anak. dalang kena judul ya semaput tenan ya nggih. Betul. Ah kula ngalami. Iso baul tenan. Oh, yo yang sudah ya sudah. Ngono terus, kuwi dadi contoh. Saiki Aja menggolo. kahanan Bantul, kahanan Yojo kuwi ya darurat. Oh, darurat Maksudnya apa? darurat kelitih. Heeh. Kuwi sik nyemelangi kaya aku saiki nek lunga Iya. bengi niku kula wedi. Kudu nggo mobil. Kudu nggo mobil nek nggo montor. Iya. Yaitu peran peran orang tua itu sangat penting. Pokoke diawasi Leres. putra-putrane nek kira-kira jam 10 kok derek wangsul.
ditelepon. Mungkin nek mboten purun wangsul corek saking kakak. Lho kok kejem banget. Kejem. Lho kok kejem. Ya maksudnya Ya, dilekke diseneni ngono lho. Niki wae ketok enten pesen saking Bapak sinten Oh, wau. Bapak Mas? panitia. Bapak mau. sinten? Nggih, Bapak. pripun? Ya Kapurih nyekar. mboten. Lah pripun? Niki gegandengan niki mboten nonton sing jagi parkir. Oh, Pokoknya motor-motor keamananipun dipun Nggih. piyambak-piyambak tertibipun soalnya iki penonton bludak mungkin seprapat Nggih. jam meleh telung truk. Apa? Hah? usung-usung. Usung-usung wedi. Guru ki kowe. Lucu ya Yud ya. Aku lho, jare golek sing kaya aku ki angel. Kula iki rene iki bingung aku ki arep dandan kepiye ya. Wah, iya wong bintang tamu kok taren dalange Pak, kula kudu dandan pripun sak karepmu. Ana dagelan kok wedi penonton ki Iya iya Jawa wae bagus kok aku ngono. Kok dalange kalah bagus. Wah, dalange Dek Senom ya luwih bagus. Wah, Pak Dalang iki ketinggal. Wah, kok anyar ya, padha rene sampean. Nggih. Omeng 300-an kok. Nun 300-an. niki 3,5 juta. Sak sirahe. Lah kok sak sirahe. Niki wonten Pak Mundutan mboten, Pak? Sakniki dereng wonten lah. Waduh. Digayeng keriyen nyekar-nyekar. Weh. Pun monggo to do kirim amplop sik ana isine apa Mbak menawi dolanan-dolanan wonten apa ingkang ngono lho. lagu menika saged dipun orek-orek kalian ana sisipane nek iso. Ora Yo sanggup kok to. nek iso ora nek iso, Mbak. Ya Lah dikei kok sisipan. nek iso, nek ora iso ya ora apa-apa. Oh, nggih. Wah iya di Lah sisi. ya syukur nek ana, nek ra ana ya tekoke. Wis gek nembang apa, Bu? Nembang apa ya, Pak? Sik kula golekke niki teng wes up. Waduh, Pak Dalang nggih ngangge wa to? Weh, bacah enom e. Weh. Gaul. Mbok WA-ne jenengan to keten WA-ne kula. Weh, Dek Pak Kisban mau. Tak ajar lho kowe. Maksudnya niku lho, WA wi lho, Mas. Wong wis ora usane apa ku bahaya wis. Wis Lah mbok ado-ado. menawa nek aku dijak meneh ngono lho. Dijak ya kudu aku. Sak paket ya. Waduh. Iki carane dagelane Mbah Waluyo. Sesuk karo Bu atak Suhi. colong dhewe Mas Kisban. Non Sampean dhewe. tangkep kula. Iya, Kula kan dagel dhewe. ora ngeplaki lulang sesuk. Oh, siap. Nggih. Kalau Mbak Ayu sing Nggih. gunung loro gede-gede ngono kae apa tembange. Waduh, gunung loro gede-gede. Kuwi gek Anu. lagu. Gunung Galunggung kok loro gede-gede. Oh, bajing loncat. Ah, mengarep ini bajing loncat ning kok ndak modoni jenengan. Ingkang alus-alus riyen mawon nggih, Pak Dalang. Oh, lah nggih monggo mboten apa. Alus. Nyuwun anu caping gunung riyen nggih. Digejloke ora Mbah Kimin. Ajeng glengke. Wes penabuhe jos-jos niki pokoke. Simbah-simbah. Nggih, sing enom ya akeh. Niki Dicampur. nom pernae. Wis apaku to mar asline kowe? Ponakan ya? Oh, ponakane. Heeh, ponakanku, ponakan. Berarti iki sedulur kabeh berarti. Sedulur. Sedulur kabeh. Nggih. Sik bunangke Kang Sutris. Nah, Oh. Biyen kancaku. tidak asing lagi. Nggih, kanca mendem biyen. Ya iki mbok isih ora. Jare wis mari. Biyen zaman jahiliyah. Jaman jahiliyah. Saiki wis mari ya iki. Yo nembang. Rasa jegleng aku rasa mumbul-mumbul munggah-munggah. Rak ya wis ditaleni sing kenceng ta? Ya mumbul kok Mas Kiswan. Wah, aja, Pak. Ora ya wis. Aja ampun. Ya iki Wis nembang. Engko Weh, kono ya nembang kok. oh ya. saben Ngetokke bengi. suarane ngono lho. Oke. Ngetokke nek suara dalang ki apik apa ora? Oh saja ngono iki ana Pak Dalang. Mbak Ayu ya rumah saku provokator wae. Nek nang kene iki rasane sponsorke Mas Kiswan dadi dalang. Lah ya bojone dhewe kok ora ono. Wah, lah kene ana dalang ya engko sik. Ya Wah, gentenan wis. saniki jenengan sesuk sapa ngono. Ah, sesuk aku meneh, besok aku meneh. Iki aku nek ra ngrebuki Pak Ipul. Saben bengi. Saben bengi ngopo Mas Iwan?
Ah wis mboten tau ngopo-ngopo Wis Pak. ora ngopo-ngopo biyen. Pun wis saiki iki ming kepala sama kepala, kaki sama kaki. Ko Sing ngendang Mbah Min. wah iya Wis koncone bapakku. Koncone maratuamu. Mas Keswan Dalem. lah Mbah Min ki kan ya sik niki to sik ngetuai sanggar kene Oh, kanca nggih. Prabu ngoten niku Ya alhamdulillah nih ya. Mbok mugi-mugi mangke saged regenerasi sik nom-nom niku Amin. saged ditarik ben yo ada penerusnya besok. ah nggih Yen mamajang hamung karo ya lekas to Mbak aku meng nyentoni kok ya ben ngirit. Ku Mas Keswan garwane sampean wis mulai pengiritan Ket biyen mungkin biyen biyen kopi biasane kental ming gawe ke setengah sendok. Ayo. Kahanan. Awet yo. Apa jenenge nek efisiensi anggaran. efisiensi leres Pemerintah melu keluarga ya melu efisiensi. efisiensi anggaran Anggaran. iki danake sukeh iki mengetok siji Ah, kan loro nggih. terdampak wis awake dhewe wong seni iki ya srepot tenan iki. pemangkasan anggaran Pun wis dipangkas sak napa-napane niki. ya muga-muga entuk siji loro anggar Pak Ibu sih nyedaki wae Nggih, nggih. padha esuk kayak ineh Janor kuning. Yo, yo tunjukkan suaramu. Oke. diketokke ning rasa ngomong kene Oke. dalang Oke. Gem apa? Cakepan apa? kembang wae Kembang wae weton gunung cakep aku agar panu aja kemetok-ketok to aku ben ketok genti to. Oh iya, ya. Ketok-ketokno, Iki lagi ketok-ketokno. ngulokke tindingane Umar bin Laden iki. Umar bin Khattab Pacitan Sarwi Wis kaya Mbah Waluyo aku. nek kaya Mbah Waluyo kudu jelas Ora iso. ora iso ya mulai kaya Mbah Apa Waluyo digebuki trimo kula diantemi wong semene iki. Beli nek awakmu kaya Mbah Waluyo kudu niki wani. Wah ora, Mbah Waluyo iki cerdas tenan iki kae. Ya awakmu ya cerdas to. Tekel lorek. Ah wis ate. tekan lorek ndase ireng Wong wis tuwek. isih sok ngarit Terus bacotke Bu. Lah apa? Panas. panas udan Ditinting marwa tak antemi wae. Lho kok kejem to? panas Iki jane ndek dendam apa? Ora Dendam apa nek karo liyane wedi aku nek ro iki ajiar ponakan. kok sapa-sapa diajar. Ah, dem-deman apa jane? Ora duwe. Dendam apa? Panas udan
yo ayo yo jo ngaso jo mepet wah ayo Gus wane Gus muni Gus Yo nganggo nada to ya. Oh. Yo pales ya. diombeni kopi Gus ben biar Kok ra ngono kuwi. Ngopiye to? Kuwi iki jenenge kaum disabilitas. oh iya Duwe kekurangan. Kane ngono nakale ra umum ya kuwi. kok nakal piye Mas Bang Wah wis jan wis anggone apa-apa. Ah wong nek anuke bojoku yo arep di WA aku ya. ya mung di WA ra apa-apa ngejak duet ya Mas Agus nah Ya nek ra kelong ya gek parian. Hah, anggo parian barang. Nganggo Yalah. dusun Jaten. Oh iya. Tuku duren. Ya apa ya? Wes sinden-sinden mangke kan siap-siap parian. Sik aku nek didadake bingung ya Mas. alah Wes. wong profesional Pak Gula aren. nah Rasane legi. Nah. Mugi warga Jaten tansah lestari. amin tuku duren rasane legi mugi dusun Jaten tansah lestari Gitu. Cocok Saiki lah. Pak. awakmu. Ya ben padha le mumet kok. Menyang Klaten. Ngapa ning Klaten? Tuku klopo. Lah domen ning kene wae ana Lah ya wong ini arep refreshing, ya kadang wong urip nggo refreshing. Ora mung nang omah cah cukup kok. Padake cah tipis. Lah aku dijak ora. Ora, refreshing iki dhewe. Ya kala-kala iki ganti sirah. Heh, Menyang Klaten tuku klopo. Muga warga Jaten tansah bagya mulya. apik kene pinter. Sinden. ibu Waranggono saiki Enggak, Bu. oke Ya Mbak. aga saka buruk Ah, buruk. lor dhewe oh ya sampean wah kloro-loro sing ning sandingku nggih monggo Mbak Ta Ayo ta. Mbak Okta monggo Ha iki wis satrah ya. ora apa-apa lah paling Pak Sutris iki friendku kok Pak Tris iki friendku ya nek aku gilok-gilok ngene iki ayo Pak Tris sambatan yuk Tuku duren, Duren wis mau duren meneh, ora apa-apa durane jak kurang ya double double. Double. Oh iya. nang pasar turi. Ora ana pasar turis adol duren. Duren lokal ya lho. Oke. 20.000. tenang Mbak Okta oke kok kono aku tau dolan Duren duda keren. Nah, Aku mbiyen duda keren. Mula kowe terus nguyak-uyak aku. iki Mbak Saras mikir engko gek ngalor terus kok Mbak Wiwit terus Bu Yati kadi dhewe buruk mugi warga Jaten lho, sekira ta mugi warga Jaten Mugi warga Jaten manggi ora harjo Jo Raharji. mugi warga Jaten Lestari. lancar rezeki. amin amin lancar rezekine sok aku ya tok rezekine Suwe-suwe ngadegi keju. Ora tahu pacara bendera isan. Lho ketok ya ning omah ngadeg terus ta. Ah wis saiki rada angel kok, Bu. Wis wong tuwa iki wis. le dadon blarake kudu garing Oh, garing ya Dan. dadi disumet terus mak Ayo Ras. Alen-alen Alen-alen. gulane Jawa Gulane Jawa. muga ngendi dusun Jaten dusun Jaten
tambah rembaka. Amin nggih. Dusun Jaten tambah ngrembaka Mas Keswan. Ah nggih, Rambaka saya maju apa-apane. Saya maju. Monggo Bu Yati. Mbak Wiwit. Menyang klegen Kelegen. Arep ambyur apa, Bu? tuku apem. Wah. Tak kena. Nggo napa ta kelegen iki? Kelegen iki nggih Jalan Parantitis. Desa kuwi Mbak, desa. Lah kok arep Lah nanggo dam Kelegen. Mugi warga Jaten ayem tentrem. Pun monggo. Larase dibutuh piyambak-piyambak. Ora laras ora apa-apa, Wah, Pak. boten napa-napa. Ning nek iso ya dilaras. Ah, nggih. Tuku duren Duren meneh edan bakule duren laris sih. Sem duren kok Lah nggih. nang pasar telo. Lho, kok ten boten ten pasar duren. ya ora bakal ana ya jenenge. Ora ana. Tuku duren. Warga Jaten bagya mulya. Amin. Amin. Wis. Tungane Bu Yati. Buruk. Niki kula seje lho, Pak. Wah, sejep. Seje piye? Seje dhewe wae. Gula aren Oh, gula aren. dicampur timun. Waduh, iki rasane kaya ngapa? Mugi warga Jaten sami guyub rukun. Amin ya. Nek dalange beda. Piye, Pak? Menyang Kalen Ngapa? ana ula. Mugi dusun Jaten manggi ora harjo. Oh, Piye to? sami mawon niku. Sami. Nek ora beda irarane maksudnya. Menyang Kalen Ana ula. ana ula. Gede apa cilik? Ya tergantung. Tergantung ulane wae. Panas udan panas aling-aling. Minerke yo. Ngene. Capek Elok. gunung. Ayo Mbak Waluya. Wis ora iso. Bawa lu ya apa? Ora tekek-tekekan. Ayo tekeke ya. Mah ora iso aku. Pikirane kudu cerdas. Tek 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 ayo ii kabeh ayo jadi stres. Iki sing kepareng lenggah, bulurah tesih kepareng lenggah nggih. Oh nggih, tesih. Nggih, Bapak. Wis katur dumateng para rawuh sedaya. Pak Yo, Lurah gitu saya lenggah. Pak Pak Lurah. Bapak. Nggih, Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Nggih. Jeng kula tak sowan kelurahan, Pak. Ngapa? Ayo Ora gowo. pindah kene apa? Ora gowo kanca-kanca ngono lho. Ayo nek diundang. Ya mau ngejoke proposal. Wis saiki iki pokoke kudu ngejoke proposal. Oh iya. Hahaha. Wah. Ndang deng. Iki iso wae aku. Iki dengaran rapi lho iku dandan. Nadyan wadon sarta Desek sejane kelakon.
tembangane jos, bontos-bontos. Gembiak ya, Mas. Ah iya. Gembiak. Drame sih pahit drame. Wis jan. Alip Itu pedhot ya lagi apik kowe. Kak ya wis nari tadi. Ya syukur. Ya syukur ngono lho. Ya. Syukur bisa nyaman. Gunung desa. Gunung sampun kapiyarsa Pak Dalang. nggih niki wonten urek-urek ini Oh, jenenge. akhirnya yang ditunggu-tunggu. Nggih dibaca sendiri diwaos ki Mbak. Oh, dibaca Pak Wis Awak wis Jandang gula padha sih ketoke. wis wajanen tok tembangke. Oh Janda sapa? gula padha sih. Ora tak cathut kuwi Mas Kiswan utuh. Nggih. Kowe ngembang aku sing gawa iki. Loh, lha wong awakmu sing nggawa kok aku sing Wis kon to, nembangi piye? apa-apa ki nek digawa wong lanang ki aman. Aman. Wis. Ha nek ngono kuwi wae aku ya iso. Ora kowe glah-glah kok nek anu. Wis to nembang to kowe rasa wong wedok ki aja kematanan bebit. Wis urip dhewe-dhewe. Padha sih kae lho sih pamintaku paling kuwi. Ha to? Oh nggih. Nembang apa dadak Ayo dihemi sing kakung ben bawa karepe iki. Hah? Kula sing bawa. Oh, awakmu sing kon bawa iki awakmu. Wah. Gawa wis. wae kono kok. Neno neno. Ora ana pamintaku ni Mas. Bangsa ing sabumi datan tresno marang kabudayan. Ingkang ngripta menika sinten Pak Dalang? Boten wonten seratane Boten wonten. nama niku asma. Pak Lurah. Oh, Mbak Giman Karanggede. Oh, Mbah Giman Karang. Nah, nggih, sing Binjing malih teng andhap ki mbak niku dipun paringi nama nami. Mewah kagungane dhewe. Suarane saka yo cecak. Lah kok kaya cecak ming cek Nurut tusuk. nurut tusuk wah. Ayo. Iki ra ming Apa? nurut dalan barang niki ra ming nurut tusuk. Mila suwewi amenja sekor maring Yang Maha Widi. Toh nek Mbak Ayu rak diminirke ning Mas Kiswan ora mau paling. Urung wayahe minir kok ya, Pak. Oh ngono ya. Ayo, Pelok. paron-paron. Pelok kok diminirke. Nyatane iso kok. Sik iki. Dene kabudayan kita masih tepak piye kok ora iso aku Sing nyerat Pak Giman. Niku napa cakepane Pak Giman? kula ki plus dadi niki blawur rodoan
Padha. Nggih to? Nggih. Ini kalih deketan ya mboten. Mboten. Aku ya iya. Sun prasuti mreh makarya Sun prasudi mreh lan prakarya. sampurna luhur kabuh. Piye to ki? Piye to, Pak? Iki kok koken apa ya iki? Jiro lupat mo 6 8 Nah, Guru wirangane luweh. luhur kabudayan turah ra. Sik. Luhur kabudayan Mami. Yo kongsi rusak. Iki wis rampung, Pak. Wes, oh ya wes. Wah, jan wis. Wis jan walah. Yo kongsi rusak sirna. Nggih niki. Napa? Setya tuhu. Sedaya tuhu wis Nggih, saged. kula nyuwun kanca nggih Pak Dalang nggih. Monggo, Oke. sinten? Nggih, Mbak Oktan apa Mbak Saras monggo. Ayo Rene. Yo Mbak Saras, Mbak Saras mau Mbak Ukta nding kondak meri. Mbak Saras lo Mbak Ukta aku tak kelaren kene sithik. Udut engko maju meneh. Ya kudune sing Saras wae. Apa nek ngadeg pindho iso? Brak. Ayo. Yo iki weras. Ngadeg kene. Jumeneng Mbak Saras, Mriki diaturi Mbak kalih Saras. kalih Mbak Ayu Purwolestari. Nganggo mic ku wis. Masuke mic sik tak. Tarung gunung padha gunung. Oh, lah terangane modus. Nyileh ya, Pak. Tinggal lungguh, Dalah. ditinggal lungguh. Ya wis arep udut. Leren udut ya, Pak ya. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki Andika pangayomanku langit tetedos nyata Lah kok dadi mic sing tak anggo kok dadi mendelep piye ki? Mergone ana mike Mbak Saras dadi mike sampean mendelep. Lah nggih, ngen kula dadi mendelep Mugianto berkahing winti
sampun dipinangkan. Nggih, matur nuwun Mbak Saras. Nggih, menika Matur nuwun, ya, Mbak langgam Saras. setya tuhu sampun Pak Dalan. Nggih, dereng wonten melih. Ngadeg neh. Wes Ngadeg, piye? Mas Wes Rizwan. mari urung? Burung. Heh? Ya nyok urip nyok ora. Heeh. Niki gendala. Kendala kok gendala? Kendala mike paling tek baterene. Wis ning amak. Nggih, Sone sound jos. sisteme jos. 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 Eh. HF sound system niki Mas. Nganggo mic-ku apa piye? Ah wis ora. Kene kono. Ya, iki wis. Aduh duh, ya. Nah, wes Wis tuhu sampun dipun pinangkani, Pak. jembreng. Nggih, dereng wonten melih. Dereng Napa? wonten malih. Dereng wonten. Dadi nek dereng wonten bubuk-bubuk riyen yo ngentos. Melih. Lah kok bubuk piye ta? Lah yo ngenteni pamundutan iki lho. Oh. Gandrung kok, Mbah. Le gandrung mangke. Ngendi kok kon gandrung? Wingi ditanggap campur sari ya, Pak ya. Nang Gunung Kidul ki mung khusus kon gandrung. Ora yo pusing to aku. Pak anu wis dhewe iki nampa job khusus gandrung ngono. Aku ki nampani job kok getun aku. Aku yo nampa job kok getun piye to? Lah yo bingung nek areng ayah iki kepiye wong ora tau to. Lah rak yo dawe meng kon fragmen. Lah, Niki ngono Mas Keswan. Napa? Saka grup sound system request gugur gunung. Oh gugur gunung. Nah. Gugur Kur gunung. menika Ning nggih. niki mung lewat WhatsApp. Wah mboten napa-napa. Kowe Nggih. dipinangkani ndak? Nggih. Nggo sone dicabut gensete kacau. Kudu dituruti ya, Pak ya. Kudu dituruti. HF sound system. Sound system. HF sound system. Sistem nggih. Sone jembreng dur. Jembendur. Jembeng dur. Jembendur apa jembendur? Apa sing bener apa tak? Jembeng dur. Apa Mas Keswan sing bener? Jembengur, Jemedur. jembedur. Di jembeng dur. Apa yang ngono? Mas Keswan. Kok kowe mulih sik ono? Lah, Saru isin aku. Sing kepiye sing bener iki? Jembendur kok jembeng. Jembeng terus dur, Dur wah wis. Ayo. jan. Yo Kang Sutris. Lah, Di- ayo dijembeng sik dur. Wes. Suwe-suwe parah iki. Monggo ibu-ibu kur nggih. Ayo kanca Ayai kene sayuk-sayuk rukun bebarengan go kancane lilalan legoro papat maju papat-papat. diulang-ulangake mesti enggal rampune Lupis, baris lupis, baris lupis. baris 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 kudu baris piye nek baris ki? ayo kanca Ayai
Nggih, saking kadang kula sound system pun dipinangkani. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lirlawan legowo kanggo mulyaning negara cira lupat jejer papat-papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge holobis kuntul baris holobis kuntul baris holobis kuntul baris holobis kuntul baris Kene wasis. sinau sawahan Ora tau mbok ajari ngono kuwi ta. aku ki nek ngajari ki suwe-suwe padu tenan nek ngajari Lah ya jenenge guru ki ngajari sing sabar. ora iso sabar aku sayange iki aku ki ora iso sabar ngajari nyopir mobil padu nang dalan nganti arep medhun mulih Ayo ngono kuwi. kelingan iki ra Bu Wah, heeh. musuhmu Wong ngundang aku ngadep nabrak andong jan ya keparat Lah iki napa melih panyuwunan ning wis up iki lho. waduh jan wis ra moko ora duwe rekening jenengan ya Ora duwe. waduh kacau Duwe ning anu. Saiki ki modele transfer lho Pak Dalan. transfer nang rekening Kudune Heeh. sesuk anu wae tak gaane nomor rekeningku 114455. bareng ana rekening sesuk ora ngejak aku napa melih Anu sederek streaming. oh Podang kuning. podang kuning kuning. sinten Mbah Wagiman. Saking streaming. Nggih Pak Toto Mbah Wagiman. Oh, nggih. ayo kae Mbak Okta kancane Mbak Mbak Okta Okta yuk. wah ini bawa-bawarane Ya Nduk, Mbak Tah. aku leren udut nah Ora ket saiki mundak umurmu ki kok sithik-sithik leren, sithik-sithik leren. kowe udah ngelakoni umur 45 Lah ya Dul. Ora pokale tambah, Mbak. Dalam Pokale ora tambah. oh jan saya tuwa ki saya cugetan ngene iki. Ah iya. 45 wong tuwa iki saya cugetan gampang cemburu. Ngono kok dilokke tuwa mah. Oh, aku karo anakku dilokke tuwae nesu ya aku. Lho anake dhewe kok Bapak sudah tua, gundulmu aku ya. Iya. Sana umur 5 tahun. lah ya anakmu ki kepiye to Pak wingi mbok jak tahlilan ki kepiye? Lah piye to? Dek berdoa ki sing meninggal ben kusnul khotimah. Iya. Genti dina kok Dek doakan Bapak ya. Oh, Bapak mati ngono ya. Kepiye ya anakku. Wes le. Elah yo kok yo iso. Ayo ta. Oke, Mbak Tah. Sudah rentah. Rene Agus. Engko rampung wayangan melu aku nang mburi kelir. Apa? Kekrek lambene. Kok yo aja kejem-kejem kok. Kejem kok kono ya kejem kok. Rentah-rentah piye. Lah apa sih wis leren kira sudah. Kaum manula. Wis salah meneng aku. Nyata. Nembang tak? Apik. Ya, Mbak. Kowe rasa melu-melu, Gus? Wah iya. Oke. Aku senenge karo Mas Keswan ki nanggap nganu ning Parangkusumo kae sapa kae sing Solehun. Solehun wah gayeng banget. Pernah sapa to adimu, Pak? Ora sing dokumen ki lho, Mbak. Sing dokumen ki wah persis nek karo Keswan. Kae dudu adikku. Hah? Ning anakmu saka Koma Wurung. Metu ngendi kuwi? Anakmu saka Koma Wurung. Ora Koma dadi. Nggih, monggo Mbak Okta. Lah aku komen yo ayo bagus Keswan yo nek karo Solehun lah. Nadyan wujuh temong paksi Wujude mung peksi. Nadyan wujude ming peksi. Peksi ki apa? Manuk. Oh, manuk. Nadyan to ming manuk. Drawasi. Manuk cilik. Drawasi. Ning ndayani. Marai geger. Ya ora yo. Angger di sing sak benere ya ora. Ya
Yuk. Mumpung ora nganggo mic ya sauniku wis ben. Yo nganggo miku. Monggo Mbak Okta, Mbak. Mbak Okta. Lah niki lho Pak Dalang. Nggih. Iki rak kisahku iki. Kisah agawe talining bronto. Nadyan manuke ming cilik iki rak dadi talining bronto. Betul. Nggih to. Leres. Biyen ki rak yo ndingon-ingon manuk ngono lho tegese iki. Kok uduk piye to? Saiki saya bingung saiki. Nadyan to ming deruk. Talining bronto ki talining ati. Nggih. Biar bingung saiki diujo. Lah ya arep ngopo to manuk tuwa? Ayo Kes. Sabar Kes. Mbok sing apik. Kepadet. Mangkel iki apa nang omah. Ki engko Bu iki engko ngetoke bahan iki ngebleng. Ora ana bahan kok mau nang omah. Ngene ta, ro aku ta. Ben ro adine ya ben. Lah ya kulino to golek sing enam kulino. Kulino. Oh, Nadyan wis tuwa, manuk tuwa apa. Ya bener yo kowe tak Lho, rak ya manukmu kan rak ya wis tuwa to, Pak. Nadyan ning emprit ning playune banter emprit iki. Masak to? Deruk ki to. Deruk ki apa lawange dibukake ora metu-metu ki. Lah pripun niku? Lah manuk duruk kesuwen ning urung tinggalane bapak. Wulune wis brondol dadi rasa mabur. Tak culke iki ya ora gelem mabur, sidane pangan kucing malah. Wis. Nembang, Nduk. Alos manes tormra ati Halus Pambah manis Joharjo. ati. pasawenggan kula lana Pak Dalang, Pripun? jan bener nek wong wedok iki boros. Lah iya. Hah? Lah atase mbok ya nrimo to. Aming kuku ini iki kok tuku. Iki ya iki. Ah, jane tuku. Aku nek wah mula kok dawa. Wong wedok ki ngono Mas. Paling akeh pengageme. Nah, Nggih, contone saiki PKK seragam, wis Seragam. pirang werna. iya betul. Pengajian seragam, Seragam, yasinan seragam, seragam. ibu-ibu PKK seragam. Ah, nggih. Wis kur gerak jalan rombongan rasan-rasan seragam. Ana rombongan Rasan-rasan seragam, rasan seragam. Renange seragam kok. seragam. Ning nek wong lanang beda. Wes wong lanang ki asal pake sarung dienggo patang dina telu. Kenduren ning cukup sarung, Sarung. lambi, pecis. Pecis pun niku wis. Iso diitung nek wong wedok iki. Wong lanang mau wedok sesuk diitung. Sing wong wedok iki saking okehe. Ora iso diitung. Ora iso diitung. Nek wong lanang iso diitung. Wong lanang iso diitung, ha nggih. Nek Jawa ya ning cukup bebet blangkon. Wis Beskap. kula wong wedok iki keribetan nyamping gedawan rikma. Kaya gare dicukur. Iki jenenge sanepa ki ora oleh dicukur ngono kuwi. Lah timbang ribet-ribete mbok dicukur. Niat telis-telis. Kuwi iki piye ya kuwi iki pralampita lho lambang. Wong wedok iki nek mlayu ki cepet ngono lho. Keribetan nyamping mergo Lah saiki ki model iki diretke diblewehke iso mlayu. ora mungkin jajal mlayu ngono, tekan ngaran ngono. Nuwun Nemu para juga. pirsa. Benjang menawi sucalan bintang tamu Keswan kalih Ayu mawon. Boten kalah gayengipun. Nggih wis kami Wis tak sponsorke. Jenenge perkembangan zaman iki ngono kuwi nek wong biyen ngono ya
Jarian, mula Kuwi reso iki mah. sanepa ya Bu, ora kehidupan nyata. Ayo nek diterapke wis saiki ya ora kena. Kok contone kaya Tadi di berdiri apa sih kae? Apa? Berdiri sama tinggi. Duduk sama rendah ngono Nah. kae. Ora terus duduk sama rendah tok. Njut ngene iki kabeh iki ya ora. Distulangi dipijak. Ya kadang ya Oh, duduk. kleru. Ya kadang ya duduk, kadang ya berdiri, ben ora kesel. Ane berdiri dredak. Apa ta? Ya Lah, iya, ta. ditembangke kek wis. nggak ngono to Mbak. Ayo Lali. goleki. Wes. Urung. Goleki si podang jenar. Yo, terus nane neno. Iba bunga ing atiku. Terus nyanding bisa tombo gabah dijok kopine kene udah mulai apa-apa Neng jero marah diparingi apa? pun wes. Wah, sukses wae. kopi pun wedang teh nas Dang teh nas kidel. kowe panitia iki mboten nguji wani Iya wis apa nenge ngono kae. lah nggih mboten sah kula ki mboten manja kok kula ki yo aku tak leren ya Nduk Nggih. udut neh Nggih. ngene udut kuntek njaluk panitia Nggih, monggo sekecake nggih. Wis leren meneh. Ya bener nek tuwa rentah mau lho dadi leren. Kaum rentah. Faktor U. Besok karo di Ora trimo, ngajak meneh. bareng aku medun kowe omong Gus Hah? Aku nang dhuwur meneng gajul perat kowe Mbok jak ngopi mbokan ben mak biar. sik biar yo apane tetep peteng kuwi mau iki aja medan-medun. Kalah karo aku kowe. Yo Mbak Tayu. Esa awan ning omah wis ora krasa. Luyuran goleki sing tak sayang. Mobrang-mobrang pindaran goleki ora krasa esok
apa-apa ki jenenge suwuk ngersane ngalah. Sip, ya. Suwokane Nggih, mantep. matur nuwun Mbak Okta. Nggih. Nggih, menika Matur nuwun, wedang Mbak kuning Okta. sampun kapiyarsa Pak Dalang. Niki namung kertas kosong niku kathah. Ora kok ket momeng kertas wae ket. Oh, Pak Dalang ki Ora tak tinggalan kene kok lho. piyayi jujur. Ora tak tinggalan lho. Heeh, napa meleh Sik pokoke. gawe wedang request. Oh, iki yo bajing- penting iki sik gawe bajing wedang. loncat. Nek ra dipinangkani wedange ra tak umumke. Nggih, wah. nggih. Mang waca nggo. Agi iki lho bintang tamu kebak ancaman. Oh, sing gawe wedang request bajing loncat. Nek ora dituruti wedang ora umub wae. Lah dhewe kok mulai kok ya? Wes, Niki Kesban Rayu request wedang woh karo wedang jahe. Nek ora dituruti Mulai. ora nangis. Engko wedang woh mung disapoke plataran nggih digawe wedang lho kan. Ora jenenge wedang woh ki rak yo kan lho sing wernane abang-abang kae lho Pak Oh, kae herbal. Herbal. Heeh, kae Ki Ndara Wiyaga ya wis ngejok. ngejok edan tenan. Dijogos. Niki dereng mlampah kadose. Dereng nggih? Dereng. Diajeng digantos sanese napa? Napa pun saged dereng napa seadanya aja. Sadanya aja Ah, wis. apa nggih. Oh, waton teng kluthik wis seneng kula kok. Lah Bu, jadilan ya ora apa-apa ya. Wis Pak? pokoke ora Jalan ya. apa-apa. Bajing loncat Pong, Del, pong, pong, Del, pong, pong, Del. Bajing loncat wis. Yo Wah, jalan waton ya. jalan wis liyane apa-apa jalan kok. Wis ra kurang lucu karo sing profesional. Tansah dipeni nene no alendang lendang terus mandang yo iso wis bisa Labane ngono kuwi apa-apa lagu masuk. masuk Prabu Baladewa yo dibawani Tinting Marbang tak antemi jok iki kok nyambut gawe sikik Lah yo jenenge Lah, piye tak kok duwe iki iki. butuh ngombe, butuh wedang kok yo. kejem iki Aja kejem-kejem to. Aku kejem, Mbak. Jare wis tobat. oh wis tobat Lah iya. Wis tobat ki wis ra Lah bolan-balen. biyen to Pak Dalang, Nggih. anyarane bojo anyaran niki kula. Bojo anyar. Rak yo dijak mlaku-mlaku turun desa, Ah, mumpung nggih. desa. Terus Ya saking ler niku, saking ler. Nggih. Ketemu ki mbiyen tau tak antemi lho iki. Kuwi Lah biyen. let sekilo diparani ten ngomahe. Wo ki mbiyen tau tak antemi kok rumangsaku ki sak desa ki kabeh mungsuhmu to, Pak. ya ben ketok gagah kondang kok mbak niku riyen. Oh. Kondang glelenge. asline ya rawani Sapa-sapa dijak gelut, Ya, sapa-sapa diantemi. ya wonge ben ketok gagah ngene ya kudu ora jujur nang arepe wong wedok ki ben ketok apa-apa wani ngono lho Oh. ning nyatane ya wedi ya gunung kuwi larase ya sakarepmu bu arep laras apa manut Gunung loro gede-gede. Gunung Galunggung Gunung Galunggung. kabengkur. Paramijo Kula sampean digoleki pembunange lho pripun? kae Mas Suraya Suraya. Oh, tanggung kanca kula nggih. Nggih, sugeng rawuh Mas Suraya. nah wis delik Lah kok ndelik iki wedira sapa ta? Iki Apa? wedira awakmu. tau tak antemi yo kan kae Kuwi ta sapa tau diantem. sapa-sapa tak antemi Gunung Diterjemahke Mas Kisban. waduh Gunung iki piye ngono kuwi lho. niki cerita nggih Pak Cerita. kula kali sik bonang nika Nggih. numpak motor ku jaman semono iki tuku anggur putih Anggur putih. Oh, Aku wae Mas. nggih baline nabrak wong
Donge wong iki ora apa-apa, baru tak nenekke semaput. Ada di tombok aku dadak mlebu rumah sakit. Mesti wedi lu sampean gak aku ngerti. Lho nggih. Ha nggih. Mesti tatu-tatune sampean tak ketokke. Mboten tatu wong disen. Wah, awake jenengan iki plonteng kok. Plonteng panu. Kula ki resik, Pak, mboten nonton tatu, mboten nonton apa-napa. Lah nek kok gleleng? Gawan bayi. Oh, gawan bayi. Ayo tunggal Mbah Dalang, Mbah Temu ya gleleng-gleleng kudune Mbah Temu ganjuran. Ale asik gender niku ora gleleng kemethak niku. Yo. Gunung Sumedang katunjang. Ana gunung nang Sumedang. Nang Sumedang kulon kono. Nggih. Jawa Barat. Ketunjang ki ketabrak Ketabrak apa kuwi? truk tronton. Truk tronton. Nggih. Ora ketabrak aliyane. Mboten. Oh, mboten ya. Napa sok gunung kok ketabrak sirah. Ayo wis. Ana apa? Nek Gus sirahe kurang ajar, Gus. Kowe kurang ajar. Rak Talaga. telaga, Telaga. mboten talaga, telaga. telaga. Telaga, sedang. Telaga. Nek Jawa Barat kono rak nek kira A to. Dadi A talaga. Telaga ya talaga. Talak. Oh. Oh, dadi A ya. Oh. Telah dadi talah. Talah. Kepripun? Apa? Kapripun? Ayu dadi ayah. Sakawayana. Sakawayana. Apa Mas yo? Becik. Saka wayana, saka wayana. Saka ki saka ngendi? Wayana ki wiyana. Piyono slamet. Wiyana mbah kula. Oh tekan mbahmu Ya bareng. wis to meneng to waton tak terjemahke to. Lah gemercike apa? Oke, Mbah Wiyono ki mbiyen nampi ning Telaga ngono. Heeh. Terus Gemercik. kemercik Nah, kemercik. karo Mbok Iri. Ayo mbahku kae. Di tengah gua. Gemercik nang. Sik, kok lek gemercik nang tengah gua ya, Mas? Ya guwa ki wonten kaline to ya, Pak. Wah, aku mah ra ngerti. Wah, lah jenengan mboten nate prihatin kan guwa cerme. Ya. Wah, lah beda. Tekan gua cerme bareng. Lah ya guwa cerme iki jerone banyu ya, Bu. Oh, gemercik. Saiki ana guwa dalang, guwa sinden. Gemercik di tengah gua. Gunung ki ana banyune. Guwa ora gunung. Kabeh gua ki ana gununge. Ana banyune. Piye to kowe iki? Ana banyune. Sesuk ngundang Keswan Rayu wae. Kabeh gua ki ana banyune. Ngundang mayang. Ora bintang tamu. Terus Wah bareng nang tengah guwa ana kali. Heeh. Ki Mbah Wiyono karo Mbok Iri iki, Mbok Iri dijunjung karo Mbah Wiyono. Junjungan. Dijunjung, junjungan, dijunjung. Junjung, ya. Digendong, Digendong, cara saiki. dibopong ngoten ya. Yo. Ulah pundung. Wah ketemu ula pundung. Ora ulah pundung kok. Ning ngalas wis sedane ngalas. Wah babar wis metu saka guwa. Metu saka gua nang alas ketemu pundung. Ula pundung, Ah, ula pundung. Ula pundung iki tunggale ula gadung barang. Ula duwel. Ula duwel. Wis sak. Turi sungkur. Tiba kesungkur, grobyak. Ya lara. Ayo lara. Aku ora butuh guyumu, Gus. Kale. Sungkan. Ulah sungkan. Ayo ulane iki dadi sungkan. Lah Arep mlebu gua sungkan Mbak Wedi. Lah mergo niki wae tiba kesungkur iki mau dadi ulane arep nyerak sungkan. Sungkan mergo nang tengah gua ana gemrecik. Nah, Kuwi. tedi
Ana tedhi kok perih. Tedhi itu mangan, nedi. Ya. Kuwi nedi. Kuwi ora Ketok le ngawur. terus Waton kecekel. paton poes mbuh ki tedhi. Entuk ki tidak. Entek ayo Tidak. entek. Dadi tidak ora mangan. Entek tidak tedhi madang, tidak madang. Terus tedhi. Kok pucet apa awakmu? Iki aku iki gredeg e. Mikir e padake. Saya pucet. Tarim. Tarim. Apa Mas Ivan? Tarim iki Jakarta iki dadi saka anu terus nang Jalan Tarim ngono Jakarta. Ora saka tembung terima kasih. Mboten. Ora ya wis salah kok. Bar saka guwa mau langsung nang Jalan Tarim Jakarta mriko. Ketok le ngawur. Tak ngene bar trakicik terus terima kasih ngono kuwi karepku. Ya batur kicik rasa bayar ora terima kasih ya. Kok dadak bayar? Ya tedhi iki wae lho ora mangan ora sida bayar. Tidak tedhi, tidak mangan. Tidak madang, tidak makan. Terus tidak bayar. Tarima Ragawayana. Lha iki terus Mbah Tarima Wiyono nampa Ragawayana. raga. Ragane sapa? Gawayana. Ragane mbok iri. Wis waton wae waton gayeng. Kok putu kurang ajar iki putu. Ngancik. Ngancik ki menek, ngancik ki meneki. Iki tekan. Yo tekan tanek ngancik iki meneki ngono kuwi karepku. Ngancik ki tekan. Aku niru kono ora iso tau tekan yo kan yo. Cupet. Yo. Oh Gus. Mikir. Ngancik. Di golek pelampiasane saja di negara Sunda. Yuk dimulai saka balungan apa saka lagu? Yo Ya balungan. kanca-kanca wiyaga. Miturut kepercayaanipun piyambak-piyambak. Yang Lah penting ya jalan. sedulur wiyaga ki Yang penting dewe-dewean ki gitu. mandek. Iya. Sing ngedrang wae rusak manuk. Yo. Bajing luncat.
bajing loncatipun Panjalang. Bayang pokoke. Niki bapak-bapak niki nek do gladi nggih ten mriki. Insyaallah nggih. Oh nggih, wah jan wis. Insyaallah lah wis boten wonten kabar. Pun mangke nek kula sowan cukup. Kok kula sowan do bubar. Nah, wis mah bubarke grup mangke kula. Oh, siap. Ya, sak tembang neh wae Mas Kiswan. Wis sak tebang melih. Wis jam 1. Oh, nggih mangke ndak le bubar Kewengan. kawanen, mboten kewengan kawanen. Nggih niku. Jam 1 mongko nek iso sadurunge luhur subuh. Kleru. Sadurunge subuh. Ngomong banget sadurunge luhur. Ayo karang aku yo suwe ora tau pentas. Mulane sok pentas, Mas. Nggih, Tenang wae. siap. Sok tak kei job. Wah, 86 kowe. Kowe kanca-kancane kudu niki lho. Nek ra iki piye? Wah, wis ora semu. Ora semu. Gendar iki nek sik ganci diganti sing ngrebab mawon. Lah ngapa? Nah, nyempaluki dagelan e. Sengit ta wis suwe. Wis nggo medun tak jegal kowe asli. Lagu Medun. ingkang pungkasan Nggih, piye monggo. medun piye? Napa? Mboten enten request. Oh, Apa ya? napa? Napa? Napa Bapak Ibu lagunipun? Selendang biru. Selendang biru sik kedet kesmak nika. Oh. Jane kuwi engko gara-gara ya Mas. Ini ra apa-apa. Gara-gara mangke nggih Pak nggih. Nggih. Sik niki sing der napa? Ah, sing der mawon. Sing kira-kira ki bubar ngono apa? Sing kira-kira ki mawut ki apa ngono? Ayo nek wektune yut Waktune Mas. mesake Pak Dalang iku ning nyingket lakon rekoso nggih Pak nggih. Ra apa-apa, waton mburi dhewe ketemu bubar. Aku stres lho aku ning kon pramen iki. Aku nek ganti sirah ngono ora apa-apa, pramen karo bojone dhewe wagu. Piye? Yo, dikendangi Mbak Sikmen kok gak rampung ya. Napa piye? Napa? Pramen sedilit, Pramen sedilit. sedilit wae. Napa pramene? Wes gendul cempluk. Oh nggih. Tutuk, tutuk. Yuk cempluk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Kowe iki ngapa to? Iki arep tak gua anu jareku nyrimpet terus e. Kuwi cothoke ngopo kuwi? Nah, Etok-etoke ngopo? Cinceng. cincing. Oh, cinceng. Yuk cempluk. Suwe gonku ngenteni ana perapatan kene. Lah kowe iki ngapa ngenteni aku? Ya aku duwe kaperluan karo kowe. Keperluan. Penting ora kira-kira ki aku ki serak sibuk iki. Pokoke basa niki awur-awuran, kaperluan iki wis. Aku duwe kapentingan karo kowe. Apa? Rendek karep apa kowe ketemu aku? Tak cerita, tak kandhana kowe ya yu. Iya, ngapa? Aku ki asline wis suwe aku pengen sak pejagong krebuk bab sing serius. Waduh. Serius. Iki tau serius lho piye? Lho wektu iki serius aku. Rupa kok ngono kok serius. Ya rasa ngrupak-ngrupake ngono kuwi. Aduh kok sik kayak bedah. Apa sing bedah kuwi, Mbak? Sing Lah ya bedah nek apa? delok saka Tas kresek. Oh, tas saka kresek. prejenganmu ki nek ya ora bejaji ta to? Kok iso ora bejaji? Ya pancen aku kahanane kok ngene gawe aku ngecu, begal, maling. Lah wis kok ngono ki ra ya wis komplit to kowe. Mula wong iki kudu nglakoni molimo. Mau lima ki ora etuk. Sing ngomong sapa? Aku. Wong nganggo kemarmane pribadi ya di Kemaramane Oke. dhewe-dhewe. Arep apa? tak kandhara kowe ya yu. Saka kono wae nek ya kena ta? Aku seneng karo kowe. Ceplok wong udah anu kok nunggu ya. Apa?
Aku seneng karo kowe. Ketemu pirang perkara kowe. Ketemune atiku cuma ndok ning atimu. Atimu cuma ndok ning atiku. Kowe Dadi ati loro dadi siji. kowe nak Kemudian- ketemu kowe. Penggayuanmu rak ngono kuwi. Iya. Gelem ya. Dadi bojoku ya. Wegah aku. Ya. Ora to. Mbok ya kowe iki nyawang karo awakmu. Tulung. Apa tulang. Gunung. Krunguku tulung ya to. Kembarmu gweng. Dot. Kowe lho tembungmu. Enggak iya, Bu. Wadon kayane mlungkuk Kasusugon. Apa nek ngono kuwi? Putra Beni. Ya. Ora guyu kowe. Iki aku serius iki. Gelem ya dadi bojoku ya. Hah? Kowe mau muni apa? Aku tresno karo kowe. Ora mau tembung ora ngono kuwi. Ora wis. Engko dirembuk nang. Ora muni ngono kok. engko le ngrembug kari. Kok ya Pak ya. Ayo betul. Nek tresno ki ra akhirane Hmm. Oh iki ora Apa? Apa mau tak lali aku? Nganggo ajar kowe. Gelem ya? Oh mau ora muni aku tresno ngono ora. Kowe gelem tak pek bojo ya. Ora. Kok sike kowe mau ngomong apa? Amulat. Ora. Kok sike kowe mau ngomong apa? Ora mau apa-apa. Ngomong mak. Ora pati. Aku ki mung krungu akhirane to. Kowe serasa dijelaske. Akhirane piye, Mbak Yu? Ceng ngono kuwi. Weh, Apa to mau ki? Aku lajeng seneng kowe. Ceplok tuh rawaan. Amulat sira mas. Wis to to. bojone Tan kuat rasane Tangane ki lho to. Ora ngono kuwi to. Aja ngono kuwi to. Aja ning kene to to. aja cedak-cedak to. Wis. Ketinggon wae. Kepiye? Suaraku piye? Jos. Aku tekon reko. Oh. Piye meneng wae. Apik. Iki ketoprakan diganggu. Wong deloke tok uru-uru ya Mas Agus. Oh iya. Kowe sing bakul kacang. Gelem ya? Ora. Aku wis megeh-megeh lho iki. Padha nek lan menggah-menggah. Agene kowe isih nom ya megeh-megeh. Lah ya kan ya awakku rak ya gedhe. Mula sesuk dicilikke. Lah wingi wis cilik mbok gedhekke meneh. Gelem ya? Gelem dadi bojoku ya. Ya yu. Ora. Ya yu ya. Lunga Wani aku ndembok tenan. Lucune ning kono kuwi. Lucu. Heeh. Dramatike ilang meneh iki. Ora. Lho, lah nang kene anane mengaku karo kowe. Bengok kaya ngopo ora bakal wong krungu. Iki nang kono kene tengah bulak. Tok-toke ning sawah kuwi ya. ngendi? Iki dalan ngendi iki? Terto. Tirta. Kowe iki takon sapa? Jare ning alas ra ono sapa-sapa, kowe takon sapa? Aku tekon sik bau reksa kene. Sing bareksa Mbah Google. Senes. Iki swara apa to kak iki? Delok ngendi sauri.
Aduh. Nimas aduh. Kowe nemu ninding kleru, Mas. Aduh, Nimas aduh. Yai. Legan rono rantane son aduh Tok aku wong delok mung ruruh-ruruh wae. kaya Mbak yo ngene ngono janggonmu putih kok wedhus lho. oh aku kok apa-apa wis putih Oh. gelem ya Yu Megah. wong iki duwe sabar duwe watese Kok kasar. kowe wis rasa ngopo-opo kowe iki garing ngrasake wae Kur garek ngrasake. Ya. Megah. nek kowe ora seneng aku engko ora iku tak tutupane topeng tok rasake tok tinggal dolanan HP ora apa-apa wis ya Zaman biyen ki ora ana HP. Hah? Maku gak. Wis kono lunga aku tak bali ya, Ta. engko sikik leganono aku to Yu nek kok ngenteni nang kene iki wis ken mau lho Lah kok malah bunga-bunga to, Ta. Lah ngel kowe kandhani. Mek kon kepenak kowe kok. Ngerti ra? Menggeh. Ya olahraga. Nadyan sa Ngono kok jare arep naik gunung. Arep mendaki. biyen ki ora ana kata-kata mendaki. Munggah, Daki iki dangkal. munggah gunung nek biyen kuwi. Kadep nen kinar yo usada Wes ya, Ta. Oh ya, Ta. Enek to, Ta. Enek iki lho, Ta. Wes. Ora meko-meko. Wes. Ora. mengko gandrunge bacot ki nang omah. Ora. Ya, Ora, Ma. gelem kok. Wes to, Ta. Sedelo wae. Ora. Nggawe legane ngadine lho. Lunga wae kono to, Ta. Klapa Sing kasar ya, Ta. Tuk. Yo, Ora tresno karo kowe ya, Ta. kowe nang kene mengijetan para ah. Lah yo ngapa? Kowe arep mlayu ngalor ketetekan gunung. Mlayu ngidul segara. Mlayu ngetan ana kali opak, mlayu ngulon kali praga. Kowe nang tengah sawah kene mlayu kok ngobot tak uyak, tak cekel. Nuwun para mirsa. Para miyarsa, Ora KDRT iki jenenge. makatan mau pagelaran ketoprak Mataram. Dor. Mataram sepuh napa Mataram nem? Mataram nem. Pun nggih. Nggih. Apa nyuwun lagu meneh mboten? Sampun pun Wes ngene iki Mas jame Keswan wes. nggih. Pun
Nggih. Asline sih pengen pentas nih gandeng ya. Alah bayamu, yo alah. Gak aku tekan omah delok pijet aku. Alah pijet sedelo ya. Gak aku kudune iki nek pijeti nek Bojo. dipijeti iki kudune iki Bojoku tak pijeti kesel kapok. iki ilang. Ora mah tambah kesel. Ya ora apa-apa ya karang ya ngono kuwi ya. Wah. Nggih sampun nggih Pak Nggih. Dalan. Matur nuwun Mbak Ayu, Mas Keswan sampun kepareng ngregengaken pentas Nggih. wasical wonten ing dalu punika. Nggih, kula nggih matur nuwun, Pak Nggih. Dalang, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang lenggah mirsani wonten ing lokasi utawi wonten ing channel YouTube streaming wonten lepate nyuwun pangapunten. Sami-sami menawi kondur ndherekaken sugeng kondur mugi rahayu dumugi dalemipun piyambak. Amin. Matur nuwun lajengaken, Pak. Nggih.